Lihatlah. Tobat Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki gawe kuwatir. Hi tak citi kabeh gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Tobat gumun tak jiut. Rada rono. Lah tobat mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tanganku. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Sobat. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Sobat. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten ing Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh. Copak iki aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono. Ora sakokean gunem tanpa guna. Aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak. Aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni. Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan, Gong? Mbok ya sing apik. Kurangamu apa to kowe iki dikayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono? Mula wektu dina iki kowe ngaku apa kawan Bagong. Ora ngaku aja klakon, aja tak longgo parung wadukmu kene marganing Paduka. Mlayu ale, mlayu ndak Temonjot. Tobat. Pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati. Ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatane Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa wonten semanding kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya, ya piye meneh karang mbuh iki. Kok iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Eling-eling Lurah Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup saobor. Ndadosaken gagating driya Lurah Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane ical wujuding Lurah Bagong nata Mandura Prabu Baladewa.
malane ngrat. Gleng-gleng jagat panos maning. Panos maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amon Srawata jamrate manyeng panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lele. Kowe wani maju ning ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawur ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyak karo Nata Mandura. Kowe ngilani cacane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ati kowe ada becet cedak kene. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Mas ora bakal mati dhisik. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ndak kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggalih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong kalah. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Yai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki gawe kuwatir iki tak citi kabeh kowe. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Teman gumun tak jiut Radarana. Tobat mengko. Tenan. Mengko tenan lho iki. Iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe.
wanine menggon tangko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye. Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele tabis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palerman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh.
Damar sewu kencar-kencar nandi kaya wanci ratri tran prabeda kaya wanci rina Purayaga negari Ngamarta ya ing Indraprastha njabak nganti kaya tarulata ingkang tuwa ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begamber melabar Yaya Samudra datan motebi Pos keparang lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaking Pandhawa Satru ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Harya Werkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwak Tuting Naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabuka Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih waragiling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Nakula Sadiwa ya Raden Pintek Tangsen parandene katingal tidhem jinem tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sangkata katingal rengu pasuryaning nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndarawati dadi persasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling Sang Nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan Dewaning son ing Koko Prabu
persasat kadidine ngentosi sileming Palwa gabus kumambanging Silakresna. Parandene sakmangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta. Kadidine lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwaraka. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka Indrawati. Asung pambagyanipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaning pun Kakang kunjung sapaduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sawanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta. Mengku suraos kados pundi? Mugi kepareng hamba barana ingkang dhateng Raka Indrawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta. Nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sakmangke nandhang sakit utawi nandhang raga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sakmangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeking para Pandhawa cinacat dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dhederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayang tur jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tentopun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara mangos wiyaya ngambrangangang kati karunaning kaswase yaneng marga memalatkum dosang gondo wastrat mojo
dereng ngantos paripasa mimbal wacana. Kasaru ing mlajar-mlajar Kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangungsi ring Sata Kurawa Gambahung Kesra Katiti merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring dawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten paring dawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelampanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kalawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang, nganti pun Kakang disuraki dening para kawula sanegara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalah Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Ngastina Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasikecan lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu, kula titip jiwananing kadang kula pun Janaka.
Arjuna kulunten paring adhawuh. Ya bener. Aku Ramayida kaya ngapa to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Amarta klepat. Kowe arep nendi? Ngumpati dhateng Bagong. Mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung orek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang. Nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun ngibang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong. Satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Larak tenan to. Kosik to. Aja nganti kesusu ya Janaka, petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Panakawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok ngebang Yayi Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to? Ya bener apa ora? Nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura, nanging kosik to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Inggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nang nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan? Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina. Nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye, niate apa? Mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestaken. Ayo, tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener, aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu ngestaken dawuh. Morires eko balik ai blegegek sadulita. Anak-anakku wis rampung nggone padha gegojekan. Ki mergi bapak lenggah piyambak niku terus napa sing dipenggalih, napa sing dipikir kok semune wonten bab sing wigati, Pak. Nggih. Jane upama tak gagas kuwi ya ora ana gunane, ning kok gumawang ana ing pikir ora ilang-ilang. Enten apa? Kok aku ngimpekke anakku Bagong tak rabekke. Mongko mantene wedok urung eneng iki bocahe wis nyandang cara manten lanang. Wah. Bareng tangi saka turu gragap. Nggos-nggosan napasku kringetku nganti kaya klapa dineres. Tekan seprene kok kaya ora iso ilang ki eneng apa iki?
miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesami Balwacana kasaru praptaning Raden Arjuna tumrojok tanpa harapan kaya kaget Lurah Semar Badranaya Semare katen prayekna smuleres Mulatmara Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa niran padha katang haywataya wanta ndara kula ya Kakang Semar bekti kula nggih Den ya tak tampa bekti kula ndara ya nala garing bekti kula Gus ya tak tampa bekti kula ndara Kakang Semar praptaku ning Karang Kadempel sayekti mung butuh kelawan atma jamu ya kuwi panakawanku Bagong enten apa lha niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine ndika ndara betah kaliyan anak kula Bagong nun maju mrene enten apa maju ora sagoke antakon Bagong gunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku petruk napa gareng kok kula sing ditimbali ora nyono babar pisan jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungsa ing ngaran Bagong ing waning gebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna lha kok dadi kowe wani bakal ngebang lawan Kakang Mbok Ayu Banowati wis sumuk nyawamu kepengin tinju ngakhirat kepengin mruput sowan pangayunaning Gusti Maragage kowe matura Panakawan Bagong piye to Pak iki aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono ora sakokean gunem tanpa guna aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan Gong mbok ya sing apik kurangamu apa to kowe dikayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono. Mula wektu dina iki kowe ngaku apa Panakawan Bagong. Ora ngaku aja kelakon bisa tak longgo parung wadukmu kene marganing Panduwa. Mlayu ale, mlayu ndak Ndara Janaka. Piye ae?
pripun nika anak kula dioyak-oyak kalih Ndara Janaka. Lah dalah Janaka ora meper marang Mubal babaling kanepson. Wekasan rada ndhisiki lakune nglawan aku. Tumuli tekan kene bakal gendak sikara karo anakmu Kakang Semar. Ah, nika lho Bagong dioyak-oyak wae lah dalah. Ayo terus yo. Lah kok kaya wis ora iso dindakake kamurkane Ndara Janaka. Ya mung gandeng Bagong ki anakku. Nek nganti cilik lara gedhening tekaning pati, aku ora trima. Tak enteni babaring lakon iki. Sial. Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka ming sak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banawati ki njur aku ki ndek kaya apa. Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Mongko kae nek ngoyak wong ku nek urung nganti pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Mongko ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggir segala iki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Lah ya wis do sayah mesti. Angkringan ya wis nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Senayang manggalung mintonaken dewe kramanira kang kumidiraning asta Arjuna wonten maring adawu. Wong nuruti karo karep, wong nuruti lawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi. Sampun boten saged ngampah dhateng Mubal babaling kanepson. Iya, aku percaya. Kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banawati nadyan pun Kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasmon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur Mubal kanepsonmu. Satema ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro, yen apa kang dingendikake Koko Prabu Mandura mau, sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh lho. Koko Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, merga kowe wis wegah nama warah nampik pitutur becik. Takon sabar, takon alon-alon, ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka sela-selane Garuk. Orang batuku kula kados pundi dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ana lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna.
Ki Lurah Bagong kombak kumbul kabento alun. Saya nengah. Nalika semanten kacarita wis datan grahita gesang parandene kaya wis tekaning padi. Mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna segera nyaut kuandaning Ki Lurah Bagong. Endi kok ora gek teko-teko. Marana Smubang Wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong ler wowo sing pene panca papatokeng ayam ngono Astu nama sidam sekaring bawuna langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki diwaning samudra. Ulun Pukulun Sang Hyang Baruna. Oh, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Ya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu merga saka daya ulun. Kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra merga saka daya ulun. Apa ta sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Bagong. Nun. Kowe wong ora salah. Kowe wong ora luput. Nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko kita kudu bisa mbabar
sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Sanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan konangan Ndara Janaka mesti kula dipateni. Mula balimu ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandani wujud menapa Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula. Iya. Ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Lho nggih. Kula nderek paduka Bu Ulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning pasarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkung sumungkem guling Undang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Bagong Wonten jawab. Wah, dandani ya tuwek. Arepku ki dadi nom ngono lho. ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, Kowe nganggo jeneng utawa peparab Begawan Gada Gitik. wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal babar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken Jawa. Ulun paniki budal ning daratan. Lho nggih, ngestakaken Jawa Bu kula. Piye? Ora ngira babar pisan to, Bang. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa, ya terpaksa. Tobat. Temonjat. Tobat, Pak. Pokoke tetep
Kowe dadi tetimbang aku, Banowati. Ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatan Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten napa-napa wonten semandhi kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mangkaten menika. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya, ya piye meneh karang mbuh iki. Kaya semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun. Apa napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku karo kowe ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ing Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan. Menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika. Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas. Ya merga ketukulan rasa tresna ning atiku makasan aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken. Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tengatone wis ora ana. Dengar. Arep pameng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku sak. Bagong, Nun. ayo kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati. Tak pecah ndasmu, Mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu Mong tibake. Mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor. Omonganmu sak penake dhewe pecah siramu Mang pecah nek iso. Mboten mawon. Pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Pokoke sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Inggih. Kok ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambung wong ayu ora ana jelehe.
Piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing Taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wela dalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng kepareng paduka golek jago wonten pundi astaya melaku? Pendhita Janaka kasinggihan kok le nyadik men Penemban kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula Begawan Gada Githik. Gada Githik nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki ya. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Anjur dibadarke saiki. Penemban Gada Githik wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Ingkang wingkang sinten Raden Janaka? Titis penditanipun Titis. Kok ketingal pasuryanipun Raden Janaka kok ketingal sluntrut. Apa? Sluntrut jelek klutrut. Sluntrut jelek. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Gada Githik kula wonten dawuh. Aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira? Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Ora penyakit. Sapa sing penyakiten sapa? Mboten nonton, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Astina niku wonten maling to? Iya, pancen ngono. Wah, keparat ku karepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu, mbok kula dipun paringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya, mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna.
nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh, diambung klomoh. Lah seneng iye. Lah seneng. Tresno, Kang Mas tresno. Piye ta kowe iki ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi. Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Sithik ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki Pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku, padha wae. Iki sing gawe masalah nganti aku doya-oya karo Ndara Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo si sapa jenenge iki Barjo. Sapa? Sapa dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, apa-apa digawe kleru. Sapa kowe? Begawan Godho Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kadoan. Ucap kaceta nalika semanten. Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging angganing Kilurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Kilurah Bagong nenggih degya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lelakonmu? Estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Lha niki ngestakaken dawuh sinuwun. Aku ngerti karo kowe Begawan Godho Gitik, aku iki ngerti karo kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wis cilaka. Dara Begawan Godho Gitik.
Nggih, ning asline kula dudu Begawan Godhogite. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng Taman Purmodar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu, ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi isih pentas. Nek ra malih Bagong sing ngancani Petruk, kalih Gareng sapa? Wah, iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Nemban cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenjen. Jwapure ra. Mbaya wis ora salin le, salin. Bapakne endi kok nyalini aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandra. Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malih kaya wingi-wingi. Heeh. Bagong sing nang Taman Negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu Jem Sapu Jagat. Oh, Sing tunggu kringin kurung negara Ngendra Prasta. Woi, Jandra, drangan kae. endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Gong.